Ke arep nggak kejutan iki. Engko mama iki arep teko wingi. Iki silit e ramlu. Silit. Dalam rangka ulang tahunnya Kak Jui dibakar-bakar iwak lele. Persiapane ulang tahun bojoku Junita. Iki aku ngomong cara Jawa, kadang-kadang aku ngomong Indonesia. Oke, salam kanggo para sedulur kabeh. Jenengku Hari Oke, mestine wis ngerti kabeh. Dadi ngene. Biasane andewe gawe masak-masak, bakar-bakar pite iwak iku ning warung arep, ning ruko. Lah saiki aku kepengin ning kebon. Aku kepingin gawe ulang tahun cilik-cilik ya rame-rame kanggo bocah bareng bocah-bocah poli ya tanggane ana barang ya make engko pake adikku menawa melu kabeh andewe gawe sing aku mikir spesial ya ning kebonku ana tandurane pokat aku iku gawe camping tenda kayak aku duwe terus tak gawe lampu-lampune terus ya tandur-tandurannya ono anggur ono pokat jeruk rambutan duren dondong pelem ya menawa kanca-kanca sedulur liyane padha weruh ya ngono ae tak iki engko tak piye persiapane tak duduke proses-prosesing ngopo wae. Saiki sore ya. Saiki iki ora ana jam tangan iki, jam kulit. Saiki jam 5:30 sore. Ning Suriname mestine jam 7:30 bengi. Iya, 7:30 bengi. Salam kanggo ning kono. Terus ning Holland barang. Saiki ning kono agek isu menawa ya. Adem ning kono awan, wis awan, tapi ning kono adem. Musim salju. Harap dadi saiki wis tak cepak-cepakne, wis tak siap-siapke terus engko garek kanca-kanca teko, garek engko tak filmke. Ditokne ya videone, didelok terus kepiye-kepiyene. Bakar yang namanya bakar-bakar di hari ulang tahunnya Kak Junita, istri dari Mas Nanang. Iya, aku wis ngomong tak jadi. Tapi ireng wajahnya. Ya aku sing mambu asap iki. Hah? Mambu asap. Kasih ke kamera, Mas. Hah. Ke Ambo, Rapi, Bang Andres, Mandor, Petigo. Kerja. Kejo lah Kami udah nolong nih Mas. Mangga kok. Iki silit e ramlu. Silit. Res, cepat ada sak video nih ya. Ya apa lu Mas? Udah ada connect. Oh. Enggak. Aku ingin menit. Oh, kemarin kamu undang nih. Iya, tapi kamu enggak ada. Ya aku kan tidur namanya. Jam berapa, King? Depa. Jam 10, Pak. Pak, jam 10 kan? Itu jam 10 hari. Kak, banyak-banyak Kak. Lihat Mas. Lihat. Lihat. Mas,
Cuci tangan. Di sana sama Ante Il.